Terus kula suwun sangat sing ngaji kula sing nate ngangge sanad saking kula. Ibadah paling dhuwur paling mangkelo setan wis tunggal wong mukmin seneng. Mumpun aku lho gak ada sanad mutasil sampai Rasulullah. Sebelum melanjutkan ceramah dari Gus Baha, jangan lupa like, share, subscribe dan komen sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nakiru laha arsyaha nangzur atahtati am takunu minal ladhina la yahtadun. Falamma ja'at qila ahakadha arsyuk. Qalat ka'annahu hu. Wa utinal ilma min qabliha wa kunna muslimin. Wa saddaha ma kana sta'budu min dunillahi innaha kanas min qawmin kafirin. Kala dawuh sapa Nabi Sulaiman nakiru lah arsyah. Nakiru ngrobao sira kabeh lah krana Bilqis arsyah ing singgasanane Bilqis. Ghayruhu tegese ngrobao sira kabeh hu ing aras ilahalin maring siji keadaan utawa siji tingkah. Tungkiruhu kang ngingkari kang asing sapa Bilqis hu ing ikilah aras. Idza ra'at hunalikane ningali sapa Bilqis hu ing aras. Aras sing dipindah sangka Saba tok Palestina kon ngrubah nangjur mongko iso ningali kita. Kita iso delok iso nyimpulno atas tadi ana to roh sapa Bilqis. Panane entuk petunjuk sapa Bilqis ila ma'rifatihi maring ngenali aras. Amtakunu utawa ana sapa Bilqis minal ladina saking ngake. La yahtaduna kang ora entuk petunjuk sapa ladina ila ma'rifatihi. Maring ngenali perkara yuho yaru kang den rubah apa ma alihi mengatasi kabeh. Koso dana jasa apa Nabi Sulaiman bidalika kelawan mengkono-mengkono tajiril arsi ikhtibar aqliha ing uji akali Bilqis. Lima krono perkara kila kang den ucapno lagu maring Sulaiman apa ngene inna fihi satamna ing dalam akali iblis syai'an lono perkara. Saya kira untuk gendeng, jadi ada informasi saya kira untuk apa? Gendeng, inna fihi apa? Syai'an. Faghayaruhu mongkong rubah sopo balani Sulaiman hu ing aras bi ziyadatin lan nambahi au naqsin to ngurangi au ghairi dalika to liyane ziyadah lan naqs. Falamma ja'at mongko sangsane teko sopo Bilqis kila mongko den dawuhna lah maring Bilqis sapa ngene aha kada arsy. Aha kada ana to kaya iki arsyuki utawi aras yo. E amis luhada ana to padane iki arsyuki utawi aras yo. Apa seperti ini aras kamu? Qolat ngucap sapa Bilqis ya kaannahu ya kaya iya. Ya padha dene sing takok ya apa kaya ngene iki? Ya kaya iya. Dadi nunjukno nak kabeh nabi kudu pinter, nak barang ora jelas ya aja jawab jelas. Mane kula nak takok hukum ngoten niku. Ora kaya wong fikih saiki harus tegas halal atau haram. Ya ora barange tegas koyo zina mesti haram, nulung wong mesti apik. Lah nek ora jelas. Hukume nampa di proposal bingung. Koyo muni haram nyatane sing muni haram yo anake sekolah ning madrasah proposal, paham? Koyo muni halal ana kompensasi 30% sing mesti ilang. Iku hukume piye? Ya padha ora ro menengah. Ya koyo ngene iku hukume. Koyo halal koyo haram. Koyo e atendi. Ya koyo apa kesukaan pun rasa dijawab. Jadi semua ni. Jadi semua ada kata arsuk. Apa koyo iki arasem jape ya ke anakku? Ya kayak iya. Jadi foto ngepere, foto nopo. Ke anakku koyo sedunia aras. Iku yo gua yo aras. Ke anakku ke anak hadal mandur yang saya lihat itu gua arsi maksudnya. Ke anakku ke anak hadal arsa. Singgit delok gua iku kaya-kaya arasku. Fa'arafathu mongko ngenali sapa Bilqis ing arsyah. Tapi wasyabihat lan dadi jumbuh. Apa aras lan dadi jumbuh sapa sinro Bilqis alihim ing atase wong akeh. Sebagian kiai maca wasyabihat. Lan nyamarno sapa sinten Bilqis alihim ing atase wong akeh. Maksud wong akeh meniki Sulaiman sabalane. Kama sebabu kaya oleh gawe jumbuh gawe nopo cara Jawa jumbuh barang di nopo jare barang ora jelas iku jenenge jumbuh kaya iya kaya ora dadi
Ya samar to pokoke niku lho al halal bayyinun wal haram bayyin wa bainahuma umurun mustabiyah. Mustabiyah itu ya koyo halal koyo haram. Kama syabahu koyo oleh gawe jumbo gawe samar sapa ngake ana ning atase Bilqis. Idlam yakul krana orang ucap sapa Sulaiman ahada arsyu. Apa iki arasem? Tapi jago ngomongnya ora kok ahad arsyu tapi aha kada arsyu ditambah kaf niku maksudnya. Apa kaya iki ora kok apa iki arah semora apa kaya iki walau kila umpama den ucapno apa haga qalat na'am cara Nabi Sulaiman takokane haga arsu apa iki arah sem dijabe Bilqis ya qalat nah mari takokane ya ngeber aha kada arsu ya qalat ka'annahu maring Bilqis ma'rifatan ing pengertian wa ilman dan ilmu Dawai Sulaiman wa utina al-ilma lan den paringi ingsun al-ilma ing ilmu min qabliha sanging sedurunge Bilqis wa kunna lan ana kita mesti minae kowe istambak bareng Nabi Sulaiman ngerti Bilqis ditas kok pinter tiap ditas pinter jari Sulaiman tetep pinter aku dhisik ngene wong mlete ku ya oleh nak sanate jelas jari bareng aku ni Bilqis pinter jari Nabi Sulaiman wa utina al-ilma min qabliha tetep pintere dhisik dhisik aku ngene ki mlete ya oleh wong grono wong sabar, sabari di sini, aku melarat besu jadi kudu jelas, wong kelebihannya kudu diomong paham ya? Kudu kelebihan di misalnya presiden seneng wajar duwe akeh duwe jabatan tetep top aku wong di duwe tanggungan akeh kok iso seneng gue kudu sombong, wong, paham ya? Jadi urip iku gagah, urip iku apa? Gagah ya campur deblek maksudnya terus tapi daripada ngeluh daripada nopo ngeluh ngeluh itu pokoknya malam yardo fi qada'i nopo malam yardo fi qada'i walam yaskur na'ma'i fal yatlub rabban siwa'i wal yakhruj min tahti ardi wasama'i wong sing ra rido be qada'i dari pangeran iku kon ngangkat pangeran liyane Allah ya kakuati nunggu oleh pangeran liyane Allah nganti mati nganti kiamat nganti dunia nona kiamat menang ora bakal ketemu. Mulane wong wadok seneng, senajan to seneng kadang koyo mlete, usah mlete sithik-sithik sing penting napa. Wong sugih kok iman dunyo. Cara aku sing sugih, ora iman. Wis menamuni ngono lah, wis pokoke sak muni-muni iku sing penting kowe seneng. Wah, wis sak muni-muni iku sing penting kowe napa? Mulane wonten ulama sing anggresa ngantor teng gunung, ongkang-ongkang teng gunung terus wonten watune dekne sinau. Wiridane kok ora kok subhanallah alhamdulillah boten. Ainal muluk fi adila. Enake dadi raja kok apa enak kaya aku nganggur ra ono sing ganggu. Tapi malah dadi wali mergo barokahe ra tau iri mek raja ra tau iri dadi presiden. Mergo nglakoni la tamudanna ainaika ila ma matta anabihi azwa jamminhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Wong kok aja delok nikmat sing diparingi wong liya. Lha kowe delok bupati iku masuk ke wong alim lah sesuai irit. Buka mobil dibuka no. Nah, apa ada sewanduk ono sing nggo umrah presiden apa umrah gubernur. Apa liwat forwarder. Mulane Jakarta macet terus. Perkara nang dicen dilapuri Jakarta macet ndak sak ndak pernah macet. Perkara nek ora tau nopo? Macet. Jadi ya baik-baik saja menyatane ora tau nopo. Mulanya dari anekdot dari Obama warga Indonesia muji lalu lintas di Indonesia itu bagus di Jakarta itu tidak ada macet karena jadi harus dilapuri tapi Jakarta macet oh bohong saya pernah lewat di sana tidak macet wah ya repot kalau ya raja ramah macet presiden lewat mesti buat nopo tiba gue dulu nguniku mari kiri sadar muga gunung enak ya kok jadi presiden wong kok di ributi wong ake enak jadi aku jadi ulama, dia itu jadi wali. Sekarang yang lakoni lah tamu dana, ayo naik. Jadi uang merasa belok nikmat yang diparingi uang dia. Sekali syukur syukur itu. Soalnya kita jadi uang cile budu. Alhamdulillah gusti kulo budu. Kakak yang hitop, muga kulo ngalim kena hitop uang. Nah, misalnya kita melarat, alhamdulillah melarat gusti rak kena hitop zakat. Kelas kulo malas yang nombor zakat. Uang suge sing kangelan gule duwe kulo karek nombor. Wes awal ini. Pokoknya sementara ini sobuyu orang gitu terus dari bujung kamu kira ini ngomong nganggur ini gusti kalau ngamal sudah kau raiso merati duit ini ngamal kalau dia sabar gak modal toh ganjarannya sama
Woi, sing sem, bener Nabi Sulaiman. Barang roh Bilqis cerdas sih, orang kok terus ngapa nih cerdas sih? Tetap pinter aku bisa. Wa utinal ilma min qabliha. Tetap pinter edek nih, aku pinter aku bisa. Semua dari ngapa nih wong liya. Wa utinal ilma min qabliha. Bilqis pinternya terlambat dari Sulaiman. Tetap pinter aku sih. Wa kunna lan ana kita muslimina ku sing Islam kabeh. Suwun sangat sing ngaji kula sing nate ngangge sanad saking kula. Ibadah paling dhuwur, paling mangkelo setan wis tunggal. Wong mukmin seneng. Mumpun aku kan gak ada sanad mutasil sampe Rasulullah. Ibadah paling mangkelo setan wis sitok. Senenge wong mukmin elinge farahul. Kuwi wong mukmin nak seneng tuntas setan. Setan nganti nangis ngewur-ngewuri ra lemah ning raine iku nak roh wong mukmin seneng. Mergo nak wong mukmin seneng iku ora gugat pengiran. Nak ora gugat pengiran iku khase wong mukmin sejati. Tapi nak kowe sumpah wong liya paringi duwit kok ora, wong liya ganteng kok ora, wong liya bojone nurut-nurut kok bojoku. Mestine kaya cara mikir ngene, wong mletene ngono penggaweane ngamukan kok ora minggat betah ora aku alhamdulillah Gusti. Mestine kowe ku mikir. Orang dengan temperamental kayak itu tiap hari gugat kok ya men mulai nang omahmu ae. Itu keajaiban yang luar biasa. Kudune dengan watak seperti itu wis minggat gek nane. Kok jebule makhluk iki teko meneh. Bar kamu ya teko meneh. Oh itu aneh. Wong gugat kok amen. Teko amen bali wae. Ajaib gak bojone. Lah kowe ora tau mikir ngono, sebab pikir bandingno bojone wong liya kok nurut-nurut wis sing lanang. Tapi tidak siap bandingnya, siap dibanding oleh orang itu gak senganan di penghasilan kue orang malah lorok itu orang tidak usah dibanding nong. Bang, gebar ngamuk mulai minggat boleh mau teko mana? Berarti hebat. Wong bojo meraruh fungsi ini kue kok tetap balik. Naga mujizat gak isem. Terus mau, lah itu kena mikir ngono setan sumpuk kira karuan. Mereka uang mukmin sing seneng iku kul bi fadlillah bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Uang itu seneng wa khairum mimma yasma'u. Senenge uang mukmin ngalahno donya sing dimiliki uang kafir kabeh. Jajal aku wis. Umpama senenge Obama atau Donald Trump sapa wae presiden, umpama senenge iso ditimbang mulai lahir nganti mati. Ambek senenge wong mukmin sing seneng pangeran ditimbang nganti mati, tetep abot senenge wong mukmin. Mereka tersiksa oleh ambisinya, tersiksa oleh target-target hidupnya. Sebenarnya wong mukmin happy. Enak mesti dadi wong mukmin, masyaallah kaya apa nelangsani kula nek dadi wong kafir. Sehingga melihat orang-orang yang mewah jadi presiden di Amerika mana-mana roe mok kecelakaane tok. Wong kok kafir, larane kaya apa? Wong ancamane neraka selawase lawas. Wong uga gawe kaya aku mukmin, janjiane swarga selawase lawas. Wis gak tau terlintas menderita. Pas seneng ngono bojo kamu wis ora krungu mergo. Mergo wis asik kabeh. Pengiran. Lah kula biasa dah ora krungu, makong kula wis ora krungu, dirasani wong ora krungu. Kula niku jamuk ora krungu dirasani wong ora. Makong kula wis wa khairum mimma yasma. Wes sampean wiridan sungi mbek kula cek wali kula. Perkarane ora jelas, wiridane ora jelas. Eling pangeran napa nglibatno pangeran ning urusane dhekne. Ayo kowe saiki wiridan sungi ku kan kon nyaur utang to kon dikare. Iku eling pangeran napa pangeran mbok libatno ning urusane dhewe utang di utang kok kudu kok angel temen kok tenang kok angel temen. Gak jawab ae sing jujur. Eling pangeran mbok libatno pangeran. Lah pangeran pemelok di kasus ya buat ibat lo. Padahal no aku ulama mulang, kepengen Allah dikenal makhluk tak ulang. Dan Wong seneng kaji nabi, Wong nyifati nabi. Gue sih ngaji kurang jam, musuhan wirid dan sungi jajal lah gue, nggak terus laporan. Gue mau daftar wali ya, dieliminir gue. Babak pertama rak wes, wes kau tersingkir. Karena elingan pangeran itu mergong ibat lo pangeran, ora kok ya saya kena diterang terus marah atau dikritik saya kena diterang aku kena diterang tapi mesti kamu ya Allah ini ngomong ini nabi yang ngomong utangnya akeh, kasusnya akeh, terus soan dia itu jadi mau coba selawat sing akeh ya apa ya timbang moro gunung kawi ya apa tapi bibi kok iso ini nabi kok ngenteni duwe
Padahal aku lho, seorang Nabi biya supaya Nabi disenangi umatnya. Terang no hujah, terang no Nabi ku barokah. Tak terang no, tak boleh no kitabe. Paham ya, itu terus. Tapi dia saya keling pengiran suami, bu saya ikat no pengiran suami. Semoga muka orang no malaikat sing sentimen. Nanti orang sing sentimen tuk tuk tenan no. Faham gitu terus orang no ibadah sing paling mangkel no setan kados ibadah farohul mukmin senenge wong mukmin. Melane ciri utama wali ku ala inna aulia wa ila khaufun alaihim wa lahum yahzan. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Jadi utama wali ku ra diwedi ra dikuatir. Wali ku sapa? Lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ciri utama wali ku al busyra. Busyra ku sen. Ke setan jeneng iso masuk ning atine wong mukmin nak sumpah. Sumpah papo itu gampang kemasukan jin. Ngrayine suwo ngamen ngeluh salat kudu orang salat kurang ditompo kok bar zakat kok nang gak ikhlas. Mestinya cara mikir gak ngono. Alhamdulillah Gusti kula wau salat, kula saged sujud panjenengan, saged rukuk panjenengan. Misalnya setan teko, tapi ana kemungkinan salatmu ora ditompo. Males ae, ya ana kemungkinan ditompo. Ngono. Mbok. Setan yo goblok, nak ngridu wong kok jare, "Oh, tapi ana kemungkinan salatmu ora ditompo." Kare jawab, "Tapi kan yo mungkin ditompo." Lah nek setan ngridu ngene, salatmu mesti ora ditompo. Lah kok pangeran kok ora padha ora roe. Wis mrene ngono ae. Lah nek kowe terus lah padahal pangeran ngekei solusi ana inda husni doni abdi ya aku karek persangkaane kau laku PPD ditompo cara pangeran ditompo sebenarnya cuma demetan nah niku keliru waktu teh yo wis umume salat padha ngulan yo lah nggih umume rukuk nggih kok umume rukuk tumaknina yo tumaknina sakadare subhanallah umume traweh cepet yo cepet tapi yo nemen-nemen maksudnya yo nemen-nemen. Alhamdulillah kita telah selesai menyimak atau mendengarkan ceramah dari Gus Baha. Semoga apa yang beliau sampaikan menjadi tambahan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan tidak kalah pentingnya, semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, rezeki yang halal dan thayyiban, rezeki yang barokah, rezeki yang berlimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Cukup sekian saja dari kami, manakala ada kesalahan dan kekurangan. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.